اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Amma ba'du, fala hawla wa la quwata illa billah. Hadratul mukarramin, para bini sepuh, para alim, Pak Kapolsek, Pak Dan Ramil, Pak Babinsa, Pak Babinmas, Pak Lurah, saudara-saudara sekalian, alhamdulillah dalu menika kula kalian panjenengan tasih dipun takdiraken dening Allah Subhanahu wa taala dalam keadaan sehat wal afiah, sehingga kula kalian panjenengan saged silaturahim, saged muwajjahah, saged bertemu dalam rangka apa nggih omong-omongan mawon. Mugi-mugi muwajjah ingkang sae menika bener-bener ndadosaken setunggalipun muwajjah ingkang manfaat maslahah fid dini wad dunya wal akhirah. Ingkang nomor kalih nyuwun hadiah Fatihah dumateng Mbah Ki Saleh Narat, Mbah Ki Nai Banten, Mbah Khalil Bangkalan, Mbah Abdul Karim Banten, Mbah Dim Pandeglang, Mbah Ki Ma'ruf Dunglu, Mbah Abdul Karim Gus Nawawi, Mbah Ki Marzuki, Mbah Ki Makhrus, Mbah Ki Jazuli, Mbah Ki Idris, Mbah Ki Tohir, Gus Bahru, Gus Imam Buum, lajeng mateng Mbah Ki Mansur, Mbah Ki Aziz, Mbah Ki Johari, Gus Maksum, Mbah Ki Abdullah, Mbah Ki Hafid, Gus Maftuh, Gus Habib Ja'far Syekhon, Mbah Ki Hamid Pasuran, Habib Muhammad Al-Maliki, Syekh Yasin Al-Padangi, Syekh Amin Qutbi Al-Madani, Habib Ja'far bin Abdul Karim Al-Barzanji, Habib Abdurrahman Ad-Dibai, Habib Ali bin Muhammad bin Husain Al-Habsi, Habib Ali bin Mansur bin Siddiq, Habib Ahmad bin Muhammad Al-Muhdar wa usulihim wa furu'ihim wa man intasaba ilaihim. Lahumul Fatihah. Niki wau jane iki tahlilan nahlilne Mbah Haji Yusuf niki wis jadi niki jam saren. Terus Mbah Haji Yusuf wis jadi niki bapake Pak Yasin. Jadi Pak Yasin niki maratuane namine nggih Yusuf. Dadi Mbah Pak Yasin Yusuf, maratuane Yusuf niki jam saren menika. Mbah Haji Baidowi sekalian Mbak Yasin Yusuf, terus Bu Masrurah, Gus Tohir niki jelas, Bahauddin Kang Bahak niku kola, lajeng Kafania Alna Fuad niki anake Fuad sing mati niku, Pak Hasanah sekalian, Pak Hasan sekalian, Pak Arifin sekalian, wa usulihim wa furu'ihim wa man intasaba ilaihim. Lahumul Fatihah. Mbah Kiai Munajat, Mbah Kiai Asnawi, Mbah Kiai Muhyi, Mbah Kiai Abdul Ghafur niki bener niki. Jalal niki Gus Jalal nulis bener niki. Mbah Kiai Abdul Ghafur. Biasane diwolak-walik. Mbah Kiai Bahar, Mbah Kiai Zuhdi, Mbah Kiai Zubaidi, Mbah Kiai Abdullah, Mbah Kiai Marwiyah, Mbah Sa'diyah, Mbah Kiai Badrus Sholeh wa usulihim wa furu'ihim wa man intasaba ilaihim. Lahumul Fatihah.
Ya kan hati ini Pak As'ari Siti Umayyah sekalian Mbah Parto Akhir, Mbah Yasin, Mbah Sayem, Mbah Sairah, Mbah Siem, Mbah Sarkim sekalian, Pak Kusnadi sekalian, Pak Tumini, Mbak Tuminah, Pak Ma'ruf Sopini, Pak Mas Hadi B. Insyah Sekar, Mas Supriyanto Wonojoyo minta doa restu napa niki kagem sedaya supir. Wis kabeh mawon lahumul Fatihah. Ya. Sini dirangkep mawon lahumul Fatihah. Awake dhewe niki tujuane namung khidmah mawon tenggene ulama ngoten. Sebab khidmah itulah yang akan menjadi satu wasilah, satu lantaran, satu sebab akan menjadikan kita ini selamat dunia, selamat akhirat. Wau niku jane enten halaqah ingkang dipun wontenaken kaliyan pengurus wilayah Jawa Timur manggene wonten Pondok Ploso. Niki NU itu sakniki ngawontenaken halakoh terus sampai mungkin nanti sampai 200 halakoh yang pada akhirnya akan ada muktamar internasional yang akan mendatangkan ulama-ulama luar sebanyak 300 atau berapa, karena ya zaman yang milenial ini mau tidak mau kita ini harus berubah, mulai dari perilaku, tata pikir kan. Kalau dulu mungkin di pondok-pondok ini yang diandalkan turos, mulai takrib, ya pangkat takrib. Sekarang ini banyak yang sudah tidak ada di dalamnya. Mulai dari imamah, mulai dari niku kan pun boten enten. Sehingga NU niki maunya memberikan solusi dari hal-hal yang sulit untuk ditemukan. Sekarang ini kelihatannya yang ekstrim juga semakin ekstrim, yang liberal juga semakin liberal. Dan karena kita ini berada dalam satu situasi yang global, kalau dulu imbas daripada persoalan niku mboten ngasek teko awake dhewe. Saniki satu contoh, yang perang itu Ukraina sama Rusia, lengok gas neng ini iso muda, tempe iso muda. Itu baru hal-hal yang berkaitan dengan dunia, apalagi hal-hal yang berkaitan dengan agama. Kemarin niku wonten pertemuan ketua-ketua agama
internasional yang diadakan oleh Nahdlatul Ulama di Bali. Di sana kebetulan ya banyak yang datang. Artinya dari negara-negara lain. Pendeta-pendeta Nigeria niki hampir setiap hari menangis koyo-koyo karena di Nigeria ini umat Kristennya dipendel sampai eleh. Dan itu laporannya kemana nggak bisa. Kalau kita ke India mungkin umat Islam bendino diperkosa. Dan itu dilindungi oleh aparat-aparat yang ada di sana. Mungkin ini saja. Kemarin itu di New Zealand ada orang New Zealand yang gue bedili wong ning masjid-masjid ngene. Lo akhirnya dibalas lagi di Sri Lanka. Ini konferensi Kristen juga dibom, mati 300. Lah, persoalan-persoalan itulah yang mungkin kita orang-orang NU itu punya gagasan bagaimana kalau NU itu ikut main di dalam untuk menghindari sesuatu yang sudah sulit. Ini kan sulit sekali. Jadi cara girno padha giri mancem. Kowe tak jamawani paham gak to? Tak jamawani paham gak? Kalau kita berbicara hukum, sekarang ini juga repot. Kompilasi hukum Islam itu kalau kita lihat dari masalah perkawinan itu saja. Di Indonesia ini ada semacam kalau yang namanya warisan. Ini kalau kita riset mungkin wedok karo lanang iki kira-kira bagiane no akeh sing njaluk padha apa ndak. Lu ndak sampean-sampean iki lho. Itu belum nantinya perempuan ini akan bisa menjadi asobah. Jadi kalau sampean punya anak perempuan, sampean mati, dulure sampean ra oleh. Niki kan merupakan sesuatu persoalan-persoalan yang baru. Dan kelihatannya di Indonesia itu dulu wali-wali songo niku memberikan pengajaran agama ini melalui tarbiyah. Sehingga wong desa niku nggih sampean takoki lek enek wong gawe omah mesti saya. Padahal itu ajaran Islam takoki dalile ra ro. Nggih no, itu sudah melekat sekali ya, kebudayaan seperti itu sudah melekat sekali. Jadi kalau ada orang butuh pertolongan, kok kabeh. Takoki dalile ra, padahal itu ajaran-ajaran Islam. Lah wong saiki pinter-pinter dalil sampai ayat berapa. Nggih pojokane ning tapi ora tau dilakoni. Jadi hanya taklim saja. Taklim itu sifatnya informasi. Bahkan sekolah itu sekarang cukup di rumah. Jadi ini merupakan satu tantangan bagi kita. Nah, NU itu maunya ingin menerobos ke sana. Jadi akidah syariah teko langit, perangkatnya mulai peradaban. Mungkin yang namanya Bhinneka Tunggal Ika. Karena Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam ini diutus, wa ma arsalnaka illa kafatal linnas. Jadi Kanjeng Nabi ini diutus kafah kabeh manusia, bukan hanya kepada suku, bukan hanya kepada kelompok, bukan hanya kepada siapa-siapa. Dan ini mungkin yang bisa membawa kepada siapa kita ini harus khutbahnya itu kepada siapa. Niki angel banget, angel. Kalau kita melihat apa yang dicanangkan oleh PB itu arahnya ke sana. Maka dari itu sekarang ini ada halakoh terus
yang nanti akhirnya akan ada muktamar internasional yang akan mendatangkan ulama-ulama dari luar, sehingga akan membuat rumusan-rumusan yang jelas. Ini kalau perbedaan pendapat kan biasa mawon, tapi kalau sudah menyangkut hal-hal sing global dan saya khawatir kepada kita ini kalau Gusti Allah keri HP-ne dhisik. Ngene. Padahal kelihatannya NU ini dengan mungkarot kan tidak begitu tegas. Itu wajar mawon. Zaman Kanjeng Nabi seperti itu. Apalagi kita tahu bahwa manusia niki diciptakan ala tabaqatin syatta. Niku rena-rena. Wulida mu'minan Yahya mu'minan wa yamutu mu'minan. Wulida mu'minan Yahya mu'minan wa yamutu kafirun. Jadi niki wong niku ora mesti. Wong niku dereng mesti. Coba kita ini berpikir agak ke depan. Agak ke depan. Ya dhewe bangga. Elastis itu. Jadi yang moderat terlalu moderat, yang ekstrim terlalu ekstrim. Titik-titik kafir, titik-titik lho nggih. Padahal nggih urung mesti niku. Kula niku lah Kanjeng Nabi niku ilmu niku kan ada ilmu dirosah, ada ilmu firasah, ada ilmu kan macam-macam. Jadi ada sebagian ulama, bukan hanya sebagian. Sahabat itu top-tope karena selalu melihat wajahnya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Bukan karena menyerap ilmunya, bukan karena gitu. Kula nate dipun ceritani kali Gus Anam niku mantu sarang. Niku tahun 2003 niku napa 2004 Mbah Mun niku haji wonten Makkah. Niku enten ulama Wahabi dosen di Madinah. Niku tahu-tahu ndodok kamar Mbah Mun. Dodok kamar Mbah Mun, terus ketemu Mbah Mun, yang disampaikan tuh mek ngomong uzur ilaiya. Jenengan wasi kula. Lho niki yang mek Gusanan kan gumun kok cucuk ki piye karepe ngono. Karepe lho ternyata enten setunggalipun dawuh inna lillahi ibadan fa idza nazuru nih. Jadi Gusti Allah itu punya beberapa hamba. Apabila dia melihat, maka orang yang dilihat ini akan selamat dunia dan akhirat. Jadi ada ilmu yang semacam ini. Kalau melihat sampean ngaji Bukhari, Muslim, itu yang kelihatan di sana sahabat agung Abi Hurairah selalu itu. Loh, kalau kita melihat Kanjeng Nabi ngomongnya ana madinatul ilmi wa ali babalu niki Sayyidina Ali teng pundi niki. Sayyidina Abu Bakar teng pundi niki. Lho ini kenapa? Ngono lho. Lu sampean gak tau mikir mereka ya ta. Yo lek ra tau ngeres karo. Jadi ilmu niku mula niku marilah kita ini khidmah saja kepada al ulama warasatul anbiya. Kita khidmah kepada Nahdlatul Ulama. Wong adik goblok mesti. Kanon. Artinya seperti
Wis paling boten sampean jadilah orang yang soleh saja. Sebab kalau sampean jadi soleh maka anak-anak sampean akan selamat. Lo itu jaminan dari Al-Quranul Karim yang sudah dicontohkan oleh Mbah Nabi Khidir, Mbah Nabi Musa, gitu. Waktu Nabi Khidir nih ndandani tembok niku. Lho niku apa masalahnya? Padahal nang desa kono jelas gak dikai mangan, gak dikai apa. Nggih kan? Karena di situ ada hartanya anak yatim yang wa kana abuhuma sholihah. Ini akan dijamin oleh Allah Subhanahu wa taala. Lah saiki sampean iso gak dadi wong saleh. Mulane wau halaqah di ploso itu kan punya inspiratif, ya mungkin menceritakan tentang biografi daripada Mbah Nyai Ploso, yang dimana Mbah Nyai Ploso ini selama 20 tahun nyekel pondok sendiri, ya hanya dengan anak-anaknya 5. Mbah Nyai Jazuli Sedo sing nangani pondok semua segala sesuatu niki Mbah Nyai. Ya memang nggih ngoten, mulai timbo, mulai ngimami salat, mulai ngimami ya itu Mbah Nyai Jazuli. Jadi kula jenenge ngeten iki ora pas omongan iki. Tapi saya menginginkan sampean itu ya kita niatnya khidmah kepada orang-orang yang soleh, yang menjadi warasatul anbiya. Kula sakmonten mawon. Jadi mungkin iki sing ngaji Mas Anwar sa tahliti teng Pak Yasin menawi enten hal sing boten pas kula njaluk sepuro sing kathah. Monggo wekdal kula aturaken dumateng Mas Anwar. Kula pilek. Allah.
sendet nyendene boyo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du, fala hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Bapak-bapak saha ibu-ibu sedaya ingkang kula mulyakaken, khususipun Ibu Nyai Yasin Yusuf sekeluarga. Alhamdulillah, dalu menika sanaosa milai siang kala wau Jawa terus dan kenceng Jawae nggih, kita saged sami-sami hadir pengaosan rutin malam Jumat niki kanthi sehat wal afiat. Mugi-mugi kesehatan ingkang dipun paringaken dening Allah dhateng kita menika terus saged dipun jagi kanthi sae, sehat lahir, sehat batine, akhire kita saged menjalankan perintahipun Allah kanthi sae-saenipun ingkang nyebabaken kita dados tiyang ingkang sami wilujeng fid dunya wal akhirah. Amin. Pak Lik niki wau boten patek sekeca badane ke niki napa niku kudu ngregesi ke mesakne Pak Lik niku lek gering ngoten mboten sing ngopeni, gak nek sing mijeti mesakne didongakne mawon muga-muga ndang sehat wal afiat. Sebab dibutuhne tiyang kathah. Para sedherek, dalu menika hajatipun Bu Nyai Yasin Yusuf, kholipun Pak Kiai Yasin. Iki nomor piro iki? Ping piro iki? Kuwi supe anake lali apa neh? Tanggane. Saking oleh gati karo bapake nganti khole bapake ping piro wis ora apal. Kuwi lagi khole pake, lek khole maratuane piye besok? Para hadirin, mugi-mugi kanthi rawuh panjenengan wonten ing dalemipun Bu Nyai Yasin menika kanthi niat ngaos lan niat kholipun Mbah Yasin Yusuf, mugi saestu beliau tansah pikantuk rahmatipun Allah taala. Para hadirin ingkang kula mulyakaken, Pak Yasin niku kangge sing sepuh-sepuh. Sing sakniki umure pun 50 mendhuwur niku kira-kira pun padha semerep. Bagaimana sepak terjang Pak Yasin Yusuf di dalam dakwah Islamiyah. Nanging sing umur bangsa sakniki umur 30
selawe niku mboten semerep. Kula semer Pak Yasin niku mulai tahun 50 gangsal. 50 gangsal niku wong kula niki lahir tahun 48. Dadi 55 ki wis pirang taun mulai 8 taun. Niku kalih ibu kula lek ngarani wong desa mriko wong Banyuwangi mriko ayo delok ngarani delok wong desa. Delok pengajiane Pak Yasin. Wong ngaji kok delok piye. Tapi wong desa ya wis ben. Niku ngaos teng Kecamatan Moncar namine. Nang lapangan. Saking kathahe tiyang wong kula niki bocah cilik. Niku digendong teng pundak ngeten. Digendong teng pundak. Saking pengine roh napa niku hebate gempare Pak Yasin Yusuf ngaos. Dados mulai tahun 58 kula niki pun menyaksikan bagaimana dahsyatnya Pak Yasin tabligh. Wekdal niku dereng kathah tiyang bermunculan mubaligh niku dereng kathah. Ya satu-satunya lah kira-kira Pak Yasin teng Jawa Timur bahkan teng Indonesia. Saat ini pun mboten karo-karo akeh. Saking akeh ini ngantek duduk kiai barang ngaku kiai. Jadi ana ustad abal-abal, ana mubaligh abal-abal, pun mboten karo-karuan. Cek lagi iso maca ayat rong ayat hadis siji loro langsung munggah podium gawe serban duding kanan duding kiri kafir kanan kafir kiri sesat kanan sesat kiri kabeh neraka dhek swarga dhewe swargane mbahmu piye mangkat. Dados kula niki jadi seksi mulai kula cilik bahwa Pak Yasin niku sudah dari Blitar ke Banyuwangi. Niku boten pendek, boten perjalanan yang mudah. Karena dalan biyen kalih dalan sakniki boten sami. Ngantos akhire napa niku kula gedhe, kula mondok, kula wangsul terus ya napa niku Jawane ngoten belajar ngopeni NU teng desa mriko teng Banyuwangi mriko. Terus ngundang Pak Yasin. Nah niku mulai Pak Yasin niku mulai sak panggung kalih kula. Nah hanya kula niku waktu niku tasik enem Cik Joko, Cik ganteng. Saiki rumangsa ya pangan ganteng iki tapi ora kaya biyen. Nah niku mulai tahun pinten ya tahun 70 pira kae 71 niku kampanye waktu niku NU tasik dadi partai politik niku. Nek kula niku kampanye kalih Pak Yasin satu panggung. Satu itu jurkam tua Mbah Yasin niku kula niki jurkam muda. Tahun 71 niku NU dadi partai. Terus ngantos kula niki nikah tahun 75. Kula niki teng Lirboyo, teng kamar waktu digugah ditimbali Yai Makhrus. Akhirnya kula nggih kelambenan biasa ngoten sarungan ditimbali Yai Makhrus terus tibake teng riku wonten Yai Halim. Pali. Aku niku diijabi teng niku. Jadi turu teng kamar digugah niku diijabi. Pali niku. Pali tasik bocah dadi wali pisan. Dadi wali kula, Pali niku adik kula tapi wali kula. Ngoten lho. Dadi kula niki mboten wani sak mboten wantul sak karepe dhewe niku wali kula nggih. Wali kula mboten Pak Ali mboten sah nikah kula niku.
Masya Allah. Niku tahun 75 kula nikah. Tahun 77 kepanggih malih kaya Pak Yasin niku teng Ngadisimo. Teng Ngadisimo tahun 77 panggih malih satu panggung di dalam kampanye P3 waktu itu. 77. Jadi waktu tahun 58 saya ketemu Pak Yasin, kula dipanggul melihat saya mengagumi. 71 ketemu satu panggung di kampanye Partai NU teng Banyuwangi. 77 kula pun dadi wong Kediri, satu panggung lagi di kampanye P3 di Desa Ngadisimo. Bar niku terus bablas ketemu teng Ngawi, teng Sragen, teng Nganjuk, teng pundi-pundi sering ketemu Pak Yasin dalam dakwah Islamiyah. Dados Pak Yasin niku menurut kula tiyang ingkang mewakafkan dirinya sampai meninggal itu untuk syiar agama Islam. Untuk syiar agama Islam. Sampai mungkin seluruh hidupnya itu yang untuk keluarga itu enggak ada 15 atau ya paling 15 sampai 20% itulah yang untuk keluarga itu. Yang selebihnya itu untuk agama Allah. Jadi wonten tiyang niku sing mikirne agamane Allah niku nyang omah mawon ngopeni santri ngaji. Niku ngoten, enten sing ngoten. Ngopeni santri nyang pondok ora tau metu. Sian sing ngoten niku Mbah Yai Marzuki Lirboyo. Akhire mungkin besanan kalih Kiai Yasin iki Mbah Marzuki niku mboten tau metu nggih pokoke teng omah dalem mawon ngaji jamaah sing ngoten sampai sedo. Nah wonten sing napa niku carane ngopeni agama niku medal. Kados Pak Yasin ngeten iki, kados Gusmi dan lain-lain niku santrine nggih kuatah. Mboten terhitung, kuatah sangat santri niku. Lek teng pondok niku santri kan saged diitung 1000, 2000, 3000. Lek kaya Gusmi, kaya Pak Yasin niku mboten saged diitung santri niku. Kaya Pak Ali ngene kan mboten saged diitung santri niku. Nah niku Pak Yasin model kaya Pak Ali ngene iki. Hanya bedanya itu ya kalau Pak Ali itu ngajine diwektoni nek malam Jumat, nek malam apa lagi. Lah Yasin mboten malam wis awan bengi esuk sore ngaji terus. Dan di mana-mana. Daleme nggih mobil niku. Itu Pak Yasin. Kula kenal Pak Yasin, tahu Pak Yasin mulai bocah sampai remaja, sampai dewasa, sampai dadi besan kula. Habis waktunya Pak Yasin itu untuk diwakafkan bagi kepentingan syiar agama Allah. Menurut jenengan yang Pak Yasin ini betul kakean, betul tahu jagongan, betul tahu. Lagi omong jagongan yang menang malu Pak Yasin. Mungkin lah omong hitang podium nih Pak Yasin. Pak Yasin sak meja itu omongnya betul nggih mendel, liane padha copros omong mendel mana Pak Yasin. Mungkin omong lek wis teng podium baru omong. Jadi mboten tahu ngomong kejaba ngaji niku Pak Yasin. Ngoten. Mbule anake kuwi ora patek dong. Nah, menurut jenengan tiyang ngeten iki sae napa mboten? Sae. Alhamdulillah, tiyang sae nggih. Lah tiyang sae niku napa malih teng Quran dipun dawuhaken.
kuntum khaira ummatin ukhrijat linnasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa ulaika humul muflihun. Nah itu. Jadi tengah itu dipun dawuhaken, jadilah kamu orang yang mau melaksanakan amar ma'ruf nahi anil munkar. Gitu. Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf. Perintah marang kebagusan. Ma'ruf niku napa to? Siji nguatne iman niku ma'ruf namanya. Ora ma'ruf omahe mbok dia jenenge tosaren bukan. Yang namanya ma'ruf itu satu adalah yang mengajak orang beriman pada Allah. Itu ma'ruf. Yang kedua ibadah kepada Allah. Benerne ngibadahi ma'ruf niku. Yang ketiga yusakhikul muamalah. Nyambut gaene halal, nyambut gaene resik, nyambut gaene bener, orang ngapusi. Itu ma'ruf namanya. Yang keempat apa? Wa yuzakkil qulub, ngresiki hati. Ngresiki hati sangka penyakit sing mboten sae. Ana ujub, ana sum'ah, ana riya, ana kibir, ana hasud, ana apa neh jenenge ya, jahil, metakil, drengki, srei, apa neh kae. Wis pokoke jahil grup. Nah, bersih dari itu semua. Orang yang mengajak kepada bagaimana imannya kuat, ibadah sae, nyambut gawe halal, atine resik, itu namanya amar ma'ruf. Nah, Pak Yasin ini penggawaane bendina ini ku. Amar ma'ruf niku. Sing dia wis pokoke gak tau lepas saka patang perkara niku. Ngejak wong imane apik, ngibadahe apik, muamalahe apik, sing guyub, sing rukun, wis jak guyon namung ngoten mawon. Nah, menurut Gusti Allah, wong sing gelem ngono kuwi wa ulaika humul muflihun. Mereka itu adalah orang-orang yang bejo. Jadi Pak Yasin itu masuk wong bejo, wong sing mulya dunya akhirat. Hari ini panjenengan sareng-sareng kalian keluarga nipun almarhum ngekholi piyambake, insyaallah panjenengan katut dadi wong sing mulya dunya akhirat. Ngoten lho. Sok ngeten lho nggih, ngeten. Ngeten kula niki kula niki mikir ngeten. Malaikat mawon, malaikat niku lho. Malaikat niku duwe penggawean telu. Siji maca tasbih, loro maca tahlil, telu njalukne ngapura. Ndongakne ngapura nyanggene wong mukmin, wong sing mukmin. Ngoten. Sampeyan mukmin kabeh niki. Hambane kabeh mukmin. Dadi lek sampeyan niku iman la ilaha illallah bendina didongakne malaikat. Ngoten lho. Alladzina yahmiluna al-arsya wa man khawlah yusabbihuna bihamdi rabbihim wa yu'minuna bih wa yastaghfiruna lilladzina amanu. Ya Allah, maca ayat niki jan demen adalah demen. Sampeyan tak omong ayatnya ya. Walladzina utawi malaikat akeh yahmiluna kang nyonggo malaikat al arsa ing aras. Waman lan malaikat lain khaulahu kang ana kiwa tengene aras iku yusabbihuna bihamdi rabbi, penggaweane maca subhanallah wa bihamdi subhanallahil adzim. Ngono wae malaikat ora tau ngrasani wong, ora tau mikir
apa niku badine pira, gangdo ora tau mikir. Malaikat iki bangun yusabbihuna bihamdi rabbihim wa yu'minuna bih. Nomor loro la ilaha illallah, la ilaha illallah. Gitu aja. Nah, yang ketiga nih sing larang regane njaluk ning ngapura nyang wong-wong mukmin. Dadi ora njaluk ning ngapura yang awake dhewe. Lah awake dhewe penggaweane njaluk ning ngapura teng awake dhewe, nggih ta? Astagfirullahaladzim iku maknane njaluk ning ngapura teng awake dhewe. Lek malaikat badan njaluk ning ngapura marang wong mukmin wa yastaghfiruna lil ladzina amanu. Ngaten. Nah, dungane panjang niku, malaikat niku. Salah satu donga muni ngeten. Wa adkhilhum jannati adnin allati wa'adtahum wa man sholaha min abaihim wa azwajihim wa dzurriyyatihim. Ya Allah, tiang-tiang mukmin sing gondelan iman, sing sregep ibadah, sing sae akhlake niku panjenengan lebetne teng swarga. Niku dungane malaikat. Wa adkhilhum jannati adnin. Panjenengan lebetaken teng swarga ingkang sampun janjiaken. Nah, sampean kabeh ini termasuk ayat niku lho para sedherek. Pokoke sampean niku sementing iman, ibadah sing sae masuk ayat niku. Lek gak percaya sampean waca tafsir niku. Lek iso maca tapi. Ya ra iso manut ae sing iso. Wis ora iso maca ora gelem manut. Jadi apa kowe? Ndak. Ana. Dan niku sing didongakne mboten namung niku cara konteknya khol niku sing didongakne niku Pak Yasin. Nggih, saliyane panjenengan sedaya niku atur niku. Panjenengan lebokne swarga niku maknane wis mati, nggih napa mboten? Kan salah satu acara masuk surga adalah nomor 1 mati. Kan ngono lek gak mati apa iso mlebu swarga. Nah, ngoten. Mati sik baru mlebu swarga. Nah, itu didongakne malaikat. Sapa sing didongakne malaikat selain sing mati mangke, sing mati mukmin. Terusane ayat niku waman sholaha. Orang yang baik-baik. Sing dungane malaikat itu ora sing mati iman tok, tapi waman sholaha, orang yang baik-baik min abaihim, dari bapake ladina sing mati mangke. Cara konteke Pak Yasin ya bapake Pak Yasin didungakne malaikat juga. Wa azwajihim, bojo-bojone Pak Yasin kuwi didungakne karo malaikat. Wa dzurriyyatihim, anak putune ini didongakne karo malaikat. Ah ini lho pentinge dadi wong mukmin lho. Tiyang niku lek mukmin ibadah mati niku didongakne malaikat. Ora percaya sampean buka surat Ghafir ayat mbuh napa kae surat Ghafir. Niku ngono. Wong kok mukmin iman marang Allah dadi wong saleh. Kuwi lek mati ora mung didongakne tanggane, dulure, santrine, kancane, kaya ngeten iki didongakne wong akeh ya, wong. Malaikat nggih ndongakne lho, Pak. Wa yastaghfiruna lan padha njaluk ning ngapura malaikat lil ladzina maring wong-wong akeh amanu kang padha iman. Sapa sakliyane? Ya waman sholaha, orang baik-baik dari bapaknya. Bapaknya kok api didongakne malaikat. Bapaknya gak api ya gak api artinya gak iman, gak amal sholih. Niku mboten dadi mboten.
Temono kok sapa bojone sing didongakne malaikat iki bojone mayit sing apik. Sing apik sing piye? Sing iman, sing amal saleh. Masih bojone kiai ora iman, ora amal saleh ya ora didongakne malaikat. Jane kok bojone kiai, bojone Nabi Nuh kuwi kurang apa? Mlebu neraka. Bojone Nabi Lut iki kurang apa? Sing mlebu neraka karena tidak sholahah. Begitu juga waduriyati anak keturunane didongakne malaikat, tapi kudu sholaha, kudu apik, iman, ibadah dan lain sebagainya. Itu. Masya Allah, seperti itu Pak. Anak putune wong apik kuwi didongakne malaikat. Asal putune iki ya apik. Lele ora apik ya ora. Aja ngendeli anak kiai. Masih anak kiai lek ora apik ya ora katut didongakne malaikat. Aja kok anak kiai anake Nabi Nuh iki jenenge kan anake mlebu neraka. Anake Nabi mlebu neraka. Qabil iki anake Nabi Adam mlebu neraka. Nah itu. Masya Allah. Mula tiyang niku sing penting niku ngeten lho. Bagaimana iman ki diopeni, ibadah ki diopeni. Niku mungkin lek mati jadi wong sing apik. Lek apik mungkin ora mung ditahlili didongani menungso, ya didongane malaikat. Lah malaikat tu lek ndonga ora dialing-alingi. Lek dongane menungso kaya awake dhewe iki ya didelok-delok sik wong iki piye. Wong apik ya dongane bablas lek gak apik ya engko sik. Ana hijab jenenge. Lek malaikat itu bablas. Bablas laisa bainahum wa bainallah. Ya hijab, enggak ada aling-aling antara malaikat dengan Allah. Lek awake dhewe ya ada aling-alingnya, bisa tipis bisa tebal tergantung akeh kandel tipisnya dosa. Dosanya tipis aling-alingnya ya tipis, dosanya sedengan ya aling-alingnya sedengan, dosanya kandel aling-alingnya ya kandel. Itu malaikat kan gak duwe dosa, ya gak ada aling-alingnya. Jadi biar artinya gak ini alingnya langsung dijabahi karo Allah. Wali-wali ini ngoten dijabahi dongane karo Allah. Orang duwe dosa. Wali tenan lho ya. Untuk wali kota, untuk wali kebun, untuk wali santri. Kalau itu ya bisa jadi iya. Pramila menika para sederek, urip niku penting ngopeni rohani. Penting, mergo rohani niki mungkin sing bakal didongakne malaikat utawa ora lek wis mati iki rohani niki. Ngeten lho, mergo menungso niku duwe dua unsur. Menungso iki sapa ae itu terdiri dari dua unsur. Unsur jasmani, unsur rohani. Unsur jasmani kuwi kayata kulit, daging, belung, tangan, sikil, kuping, mata, weteng. Wis sak piturute iki jenenge jasmani. Jasmani niki dibuat dari tanah, dari tanah. Ngoten lho. Inna khalaqnakum min sulalatim min tin. Ya. Aku dadekne kowe menungso kuwi min sulalatin min tin dari tanah, endut itu tanah air. Itu kita. Asale awak niki semua itu dari endut dari tanah. Karena Nabi Adam biyen kuwi digawe itu Gusti Allah ngambil tanah terus didhawuhi kun fayakun dadi Adam manusia. Fisik kita itu. Panganane ya sesuatu yang berasal dari tanah.
Beras asale kondi. Beras asale kok pari ditandur teng tanah. Mangan terong asale kondi. Kok lemah, kita mangan kacang asale kok lemah, ngombe banyu asale kok lemah, gawe gula dari tebu ditanam dari tanah dan lain-lain. Semua itu makanannya dari tanah, mergo asale tanah. Nanti kalau mati kembali juga ke tanah. Ngoten. Dipendem. Sing dipendem itu fisik kita. Nah, itu fisik. Berasal dari tanah, makanan dari tanah, kalau mati kembali ke tanah. Minha khalaqnakum wa minha nu'idukum, saya kembalikan kamu ke tanah, wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Kata Allah begitu kan, minha khalaqnakum, dari tanah aku jadikan kamu, wa fiha ini kok, wa minha nukhrijukum, ya dari tanah juga kamu nanti saya keluarkan, dan seterusnya. Itu fisik kita. Nah, yang kedua, kita itu punya rohani. Ono nyawa, ono hati, ono akal, ono perasaan. Itu bangsa rohani. Rohani ini asalnya dari Allah. Dari Allah. Wa yas'alunaka 'anir ruh. Qulir ruhu min amri rabbi. Dan orang-orang bertanya kepada Muhammad, kepada kamu Muhammad, tentang ruh. Dari mana ruh itu dan kapan hilangnya? Katakan, nyawa iku urusaku. Nah itu. Wa nafahnahu mirruhi, kata Allah. Dan aku tiupkan dalam jasad manusia itu dari ruh saya, dari saya yang meniup. Wa nafahnahu, dari Allah. Ruh kita itu dari Allah, hati kita itu dari Allah, pikiran kita itu dari Allah. Allah. Panganane mboten padha lho karo panganane mangkae. Fisik pangane terong. Gitu, gamblong. Apa nek wis pokoke bangsa. Kalau ruh iku panganane iman, panganane ihsan, panganane salat, panganane ndres Quran, wirid. Ya dah? Panganane apa? Ngaji ngeten niki. Ini panganane hati, Bang. Panganan. Dadi lek wong ora salat kuwi rohnya kering mati. Wong ora peduli karo agama kuwi rohnya kering. Maka sering orang itu lepas kontrol, kesenggo diri nesu sampai mateni kancane tega, gur perkara bal-balan kuwi lho. Iso mati kancane sampai atusan. Kenapa ya? Karena ruhnya itu kosong, kering. Gak kenal dipakan. Gak tahu dipakani rohnya itu. Saudara, sepinter apapun kamu, mahasiswa kayak sarjana kayak, tapi kalau tidak peduli pada agama, kering kamu. Kering hatinya, kering nyawane. Karena gak pernah dikasih makan. Kalau lapar itu. Nah, kalau lapar syahwat yang masuk. Kalau hawa nafsu, emosi setan yang masuk. Nah, itu yang kedua. Lek wis mati piye? Nah, lek pun mati, roh niku kembali ila bariha. Ya. Waraja'at ila bariha, kembali kepada yang menciptakan roh itu. Kalau fisiknya itu kembali ke tanah,
Karena asalnya tanah, makanannya tanah. Kalau roh, ketika jasadnya mati, dia kembali kepada yang menciptakan ruh itu, yaitu Allah. Ya, ngerti ya? Jadi kebutuhannya mboten sami. Memang saat ini kelet dadi siji. Antarane nyawa karo fisik niku jek kelet dadi siji. Pada saatnya akan pisah. Sing nyawane niku diambil oleh Allah, yang jasadnya itu dadi bagian dari cacing tanah. Sudahlah ke tanah sana kembalinya. Nah itu. Nah, sekarang pertanyaannya, ketika ruh itu lepas dari jasad kita, pingine iki piye? Roh niku termasuk sing wayastaghfiruna lilladzina amanu, roh sing setiap hari didongakne malaikat, pendak tahun didongakne wong akeh, pendak wektu didongakne anak putu. Apa roh sing ora direken blas karo malaikat, malah disyukur-syukurne, utawa blas ora diopeni, tergantung kita sendiri. Kalau kita ingin roh kita yang pertama, sing selalu diunggahne karo malaikat, diopeni karo Allah, diopeni karo keluargane, dadi roh sing dirahmati Allah, saiki iki lho nyawane awake dhewe pumpung si uripi, ayo diwehi pakan sing bener. Pakane apa? Iman, ibadah, akhlak sing sae. Kita salat niku jenenge makane ruh kita. Kita ndres Quran itu namanya makane ruh kita. Kita ngaji ngeten iki makane ruh kita. Kita tahlilan kuwi makane ruh kita. Kita manakipan niku makane ruh kita dan lain-lain. Kalau itu terus kita kasih makan terus akan subur, itulah nanti akan berujung dengan husnul khotimah. Nah itu. Jadi ngoten niku tergantung awake dhewe kok. Sing iso gawe bejo awak ki ya awake dhewe, sing iso gawe cilaka awak iki ya awake dhewe. Ora usah wong sapa-sapa. Bejo cilaka ora sangat tergantung kepada sapa-sapa. Ya yang awake dhewe niki. Mbok openi apa gak? Diopeni awake dhewe apik, bejo pungkasane. Lek saiki ra diopeni ya piye to bang ra diopeni? Barang radio pen iki dadine piye to? Ya kuru. Kuru suwi garing. Ana tanduran radio peni. Ya sisi kuru suwi mati. Ya seperti kan sama lah. Pramila monggo awake dhewe ini sing gati ki open. Gati marang awake dhewe. Loro gati yo karo wong liya. Awake dhewe ngene iki. Ado-ado kok Kediri, ado-ado kok Tulungagung, ado-ado kok Nganjuk, blek ngriki niki ndongane Pak Yasin niki jenenge gati karo wong liya. Sampe lek gati karo wong liya bakal digateni karo wong liya. Ngono lho. Sampeyan pengen digateni wong mboten? Tandane digateni lek mati sing ndongakne akeh, kuwi jenenge gati. Kan lek iso iki dadi wong iki sing gati karo wong mati. NU termasuk gati karo wong mati, Pak. NU niku karo wong mati jan gati tenan. Ya ya, 7 hari didongakne, 40 dina didongakne. Ya ya, 100 dina didongakne, 1000 dina didongakne. Terus mulai teng jero weteng niku lho. Ya ya. Teng jero weteng niku wis dislameti gawe Quran. Iki jenenge gati. Ya ya. Ora usah bicara wah kuwi
Apa bid'ah kesuwen apa bid'ah. Kowe dhewe ora ngerti bid'ah ya. Ngoten niku sani Pak Dipaido ngoten niku bid'ah. Ngoten niku sesat. Alah ziarah kubur karepe ngopeni wong mati ya to. Wong mati kok itu ziarah kubure ora njaluk tapi ndongakne wong mati lho jenenge gati karo wong mati. Lho ya disalahne opo ae salah. Pokoke wis ben wis lah wis. Kesuwen ngurusi wong ngono kuwi gak usah dipikir, ben ngomong sak karepmu lah wis kaya ngomong sak kuwarepmu ngomong pokoke kene tetep ngopeni amaliyah sing diwarisne karo guru-gurune awake dhewe kabeh. Nggih napa mboten? Iya. Kalau kita gati ya digateni wong. Lek kowe ora gati ya wis, gak kowe digateni ya engko rasakno lek mati baru tahu nanti. Saya pikir itu saja. Sekali lagi kula ngaturaken matur nuwun rawuh panjenengan sedaya. Niki pun jam 09.00 punjul saiki. Meh jam 10. Mugi-mugi rawuh panjenengan saestu dados amal kesaenan panjenengan ingkang dipun trimah dening Allah Subhanahu wa taala nggih. Sampeyan dongane anak putune Pak Yasin niki, Mbah Yai Yasin niki termasuk putu-putu kula nggih. Dadi bocah sing saleh salihah. Ahli ilmu, ahli kesaenan, manfaat, maslahah uripe, selamat dunya akhirat. Putune Pak Yasin nggih putune Pak Ali sami. Kula ini namung ngewangi mawon, ngewangi gaene putu ngoten mawon. Gaene anak terus dadi putu. Nah, kudu dadi wong sing bagus, sing manfaat. Anak sampean kabeh muga-muga dadi wong sing selamat dunia akhirat. Amin ya rabbal alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna 'ilma. Allahumma inna nas'aluka 'ilman nafi'an wa 'amalan mutaqabbala wa rizqan halalan thayyiban wasi'a wa shifaa'an min kulli da'in wa syaqan bi rahmati arhamar rahimin. Allahumma a'inna ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-istiqamah wa husnal khatimah wa inna na'udzubika ya Allah min mujibatin nadamah. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma inna nas'aluka al-'afwa wal 'afiyah wal mu'afatad daimah fid dini wad dunya wal akhirah. Allahumma inna nas'aluka imanan kamila wa yaqinan shadiqa wa qalban khashi'a wa lisanan dzakira wa salamatan fid din wa afiyatan fil jasadi wa ziyadatan fil ilmi wa barakatan fil rizqi wa taubatan qabla maut wa rauhatan 'indal maut wa maghfiratan ba'dal maut wa lahuna fi sakaratil maut wal fawza bil jannah wan najata minan nar. Rabbana atina min ladunka rahmah wa hayyi' lana min amrina rasyada. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala khairil khalqi sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Pak Li muga-muga ndang waras Al-Fatihah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kok antep iki kowe. Allah. Ayo.